Mula ni sekolah sokola pale mak ini tok niat tengsun atas banyurip berenggeleng anak tengsun mental ngurupan langgang ngurip tengsun. <tali> nah terus kok tiang kesang itu kata bebek mati, mati, mati. bebek -be ngelangi, bebek ngelangi mati, mati neng juru banyu telak gitu bagi tak kesipun penjelingan aku dicuci ceri kustialah tapi orang ngerti. lan niki nyuwun diwejang babakan intinit yang gesang. Jonwani kula. Chang nek zaman kula jadi zaman mun kok mesti dhewe. opo saged no, ilmu urip oh, urip pokare banyu banyu apa yo ku banyu urip hmm. menane saka la palit mek nyateng sun adus banyu urip bergleng anane sun mental ngerupa ingsun meneng jenenge ingsun langgang urip ingsun napa sing mental ngerupane sing gembrenggleng wujute sing meneng jenenge sing langkeng uripe ya mung ingsun. ingsun ku hmm. Nek sira iku kawula. Nggih nggih. Tapi sampeyan mikir dhewe saapik niku. Mejing <coughs> menen menakuti timangsane nek kula tasik kesak tindak mriki malih. Hmm. kabar wong kula nggih nomor telpune iku. Nggih Terutama. Nah, tros kok tiang gesang niku kados <coughs> bebek. Mati, mati, bebek ngelangi, bebek ngelangi mati, mati neng jerubanyu, nah, ketelak gitu pake tak kasi pun pendidikanku, di ceri-ceri jir kustialah tapi orang ngerti ohhh uh, uh, buatan yang tersebutan, ya Allah semoga Tuhan ada di sisiku memangnya di sisimu uh, kalau saudara tidak disampingi Tuhan, tidak bisa hidup bener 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 bener, bener, bener. Tuhan sudah ada di samping manusia. Iya. Tapi manusianya tidak merasa. Tidak terasa. Tidak terasa. Mulane ya kaya ngono, wis kawan kelangi nang banyu sing dilangeni banyu aku sampai mati kok telah. <laughs> Mergo ora ngerti nek iku kena diombe. Ibaratnya ini kucing Ibarat angkringan. Geng, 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 geng. Nah secara Wong Jowo, ini aku, saking istilah bien sekolah kulo, ngkulo tasek wadalan SR. <coughs> SR jadinya tahun sudah papat medal. Nggih, nggih, nggih. Umur kula mboten 70 kalih. Nggih, nggih. Kelahiran nge. tahun 50. Hmm. Pada tahun 78 Masehi datang seorang kambangane ya pendeta, pendeta, dari India namanya Aji Soko. Nggih, nggih. Aji Soko itu wong teko India nggo sorban Manggonan tanah Jawa pe memberantas angkara murka. Sing diberantas uh, ratu ing Medhangkawolan, kamulan jenenge Prabu Dewanta Cengkar iku mangan wong. Nggih. Yeah. Duraksi soko marek. Kangasan carita niku durak ku yeah, yeah. gelem mbok pangan. Tapi nek ku iso ngulur jupake serbanku. Si, sopro panek dulur terus Sampai kecemplung segara kidul malih dadi baya putih jaluk diruwat. Terus Sasaka terate nang medhang kamulyan kadhang tanah Jawa ayem. Hmm. Tapi aja saka mau biyen manggonane pulau Matsyebuh Kutan Pundi pulau Matsyebuh niku. Kulo nggih maca <laughs> kertas. Nggih. Iku ya critane. Nggih. Duwe suro lan sembodo Dugo tukolan prayogo sing suro mek sembodo ku dipasrai sembodo dipasrai iki kaman aja oleh disikik sapa wae neka aku dewi dawuh sang gusti mau Gye. terus ati soko kelepian tegese kelalen kongkonan sembodo E koko nanturo, njikik kaman mau. Ojo bali-bali negak ngowo kaman. Kwenye ora bali ngowo kaman iku, pak potong kulumu. Jari si Aji Soko. Mm -hmm. Nasik sempoto yangono, Sopo waiso njikik kaman iki, ojo lah negak akudewi. Pusakani Aji Soko mau. Merkodewis dati ratu no medang kamulian. Kersaneng alah perang rame, mm -hmm. kedua pecah terus timbul aksara Jawa Romo hmm. ono coro tegese ada utusan totosawala iku swala kan bertengkaran utusan mau sawise tetengkaran padu pacon padonan. Hmm. aku ya welinge gusti aku semono kok aku ya welinge gusti totosawala potojo yo yo karo-karone padha degdayane taksih ana cara kang tulisan 20 mong moga padhang sesebono ora pecah sampih suduk dewi mati terus <tuh> atisok perintah dukuh lan prayogo tak kon ngjike gaman kok ora bali-bali ana -bali. bilang pirang wulan e wong semono laporan nek doro wis mati. Oh iya, sing salah. cuma 20 mang. Dadi nyetak ya hmm. Dan, cita, Terus nek tiyang kapundhut niku terus saged nitis leres mboten, Mbak? Nek ora roh gone ya iso nitis. Oh. Tapi nek munan karec cenderoluki ta ibarat no manuk mabur dadak kulone oncat saking kurungane iki eh dadi manusa menopo padha karo manuk nang jeru kurungan heeh oncat saka kurungan iki kurungane ya ora ubah ibarat padha karo aku nek nyawaku melayang sowan ngene kasidan jati mm -hmm. Kabunggoy ngletak man. Hmm. Punjiping crokan binjang lho. Aja kongsi keliru. Cajan kulon. Mm -hmm. Tak umpam makno wong lunga sonten. Jan sinan. Jan. Sonten niku dolan. Mm -hmm. Wis mesti bakal muleh. Muleh mulo mulanyo. <coughs> Tati manusona es mati ku, muleh asal mula nek. Nek roh asale, aku pienta kondi, balik ku nanti, ni ku sengang ngel kudek ati. Tarane matosi pripon? Anggi sepikir, beso tak tutono. Beso tak tutono. Mada saiki orang tak tutono kari pesa nek. Perko buang tutono kondi ku beso, Oh no, di no tanggal. Kaya ke Meswake malam Jemaah Kliwon, mben iki. Okay. Jemaah Kliwon iku, Jemaah pintan? Supi iku loh. 6. Jemaah 6. Kliwon baru pintan. Sekawan Wulas. No? Sekawan Wulas. 14 tanggal. Mulan 14. Hmm. Iku yang namanya di no tanggal. Dino no tempuk mben tanggal. Ini. Nah, baru boleh mejar. Jemaah 6 ike mba? Nge. Jumat 6 ya Sampai cari roh, nepte, Tere, gaya, gaya. Jum, Minggu nih Minggu gangsal Senin papat Senin sekawan Seloso telu Seloso tiko, Rebu pitu Rebu pitu Kemis walu Kemis walu. Jumat 6 Jumat 6 Setu songo Setu songo Pasaran ya niki Terus Dino itu dino pitu gaya. Pasaran nih Sengaja pasaran itu Aci sosok. Nggih. Okay. Paing pon, paing nang no kidul, pon no kulon, wagene no kono. Paing nang no kidul, pon no kulon, pagel lor, ki lor, kliwon ta kah? Kliwon, kliwon tengah, legi wetan. Legi wetan. Mulane darane kliwon beko pagunane nang no tengah. Mm Heeh. -hmm. Nah, sirian kula, Dik. Okay. Nggih. Sirian kula nak Mboten mantun ngangguni dina minggu legi senen pahing, hmm. seloso kliwon. Kengeng nopo mba? Nah, ngat lagi senen ku, anane Nabi Adam lan ibu kowo. Hmm. Nane seloso kliwon ku gaduk ino tengah, walani hmm. kliwon ino tengah, pirangatus tahun Nabi Adam diceblok nono zakat petat, ibu kowo nono zakat gulon. Terpiringatus tahun gaduk, pas dina salah sok liwon. Hmm. Tersak blolan manak pitu manak loro dadi akeh niku. Nah, nek cara santri. Manungsa kuwase letek lemah, balik nang lemah niku keliru Niku ya wadake, wadake. Dene aluse. Si. Aluse. Si. Mun nurunake sarbun. Mun cara ngono maneh. sarbun, bun putih sarine rasa. Tas putih pencarian jagat. dadi tas putih ngeta tasan raman putah. Mm -hmm. Senacan nguh itu, nguh isak lantik. Tahan kan kiyai seng dogeng niku. Zaman ibu kau, nabi Adam utut-uturan, seng tadi kueku. Seng tadi kueku. <laughs> Terus nabi Adam, ngetok disimpen, no ibu kau yang ngetok disimpen. No Dawi wa yai. Terus nanti seng tadi menuso, seng tadi menuso, weh nabi Adam. Seng weh ibu Hmm. Dadi Masio karo karone yo duwe. Heeh. Mm -mm. Tapi sing dadi wae wong ladang. Nggih. Mm -mm. Tapet putih mm -mm. Mm -mm. Dati sing, dati nge niku tetasih. Pencaring jagat. Dadi sing dadi manungso ngene iku. Nggih. Niku sangkan nggih, Bang. Sangkan paraning dumadi. Mm -mm. Nggih. Jadina Selasa Kliwon. Niku dina Anggoro Kasih. Mm -mm. Bulan sing Kaono koso sakliwon dikawen nyambut kawen opo wae yo ora kenal. Samane gurang ilmu kale kula kula rong sore mesti apal. Tapi nek sekolah dino setahun kurang. Nggih, Pak. moton-gotan kepok luwih setahun. Nggih, nggih, nggih. Lah keputul. Nggih, nggih, nggih. Dhewe angel putul landhep pikirane. Heeh. Kula tanpa nyatet. Diwaren opo man becar ponya. Ndek <gat> samantak wajangan asli jatin yang diri menusor, menyang mawon. Mm -hmm. Terus, ndi <coughs> bebe, Bip bebe ke penjenangan, ndi banyu ni lo. Banyu ni ku, samudrotan potepi. Tuhanku, ya itulah namanya Tuhan. Nah ente ni, ente ni Tuhan ni kulah ente mbah? disik Tuhani nih. Disik Tuhan ya, Iya, Oh. Jadi sebutannya wang wong jagat durung tadi, oh, gini, gini. bumi langit durung ono, ono po. Hmm. Ono tulis tanpa papan. Terus sesuai ambil ajaran agama, Malaikat Jibril menyerahkan surat kepada Nabi Muhammad, apa yang diserahkan pertama? Tahu adik? Ikro. Ikro, apa artinya? Waos baca. Bacalah. Apa yang dibaca? Alam tulisan. Tulisan. <laughs> Koplok. <khi John> <laughs> Apa yang dibaca tulisan? Ora isa. Ono tulis tanpa papan. Nang lembur menipun kula surakaken sampean niku. Ono papan tanpa tulis. Mentar-mentar rupane angkup jenenge yaiku dadine jagat. Opo mencorong sakjere jagat? <ullah> Cahyo rupaku nurku jenengku sakdurunge rasa panggonanku kuwi maksud Gusti ingsun ku. Dadi ku hmm. cahyo rupaku nurku jenengku sakdurunge rasa bon manunggal berarti nggih? Pun bon manunggaling kawula Gusti. Tapi tasik dipadosi terus ten niku pundi